Selamat sore. Selamat berjumpa lagi sama kami channel TV Timur Jawa. Nah, niki wonten keanehan alam, pring dempet. Nah, wawancara langsung kali sing gadah. Ngeten niki ya napa Pak kok saged dempet ngeten niki dilem napa ancane bawaan Pak? Boten ngeten iki. Punenten sing damel. Boten menungso sing damel. Sing gawe urip kula niki sing damel. Sing saged mboten saged damel ngeten niki. Nggih. Ya niku damel napa Pak? Niki damel gepuk tiang niki kelenger. Oh, ngoten. Hasil berarti hasil alam, Pak. Boten rekayasa nggih. Niki mesti semapu. Oh. Perkara napa niku, Pak? Nggih perkara pringe niki. Oh, mboten enten kotami, Pak. Boten enten. Oh. Nggih. Wah, niki pawange nggih niku. Nggih, sami-sami pawang niki, Pak. Lah tujuane damel napa, Pak? Damel napa niku tujuane? Oh, kaya ngoten niku. Damel antik-antikan ngoten Oh, mawon. nggih. Aneh kan niki, langkah. Nggih, Pak. Mbok menawi enten sing pados nggih awis niki, pados sak Pinten kinten, Pak? ngeten niki. Waduh nggih sak mbongoke kula enggak ada. Wis. Ngomong sak M nggih monggo mboten napa. Oh, nggih kula tangaken, Pak. Muga-muga cepet nang Pajeng benten nggih.